gremeng gremeng sampah bene ora ki Aidika harimau metu ngarep mending beli samar sirah Gawe kaget marang aku bandang segara anong-anong wani-wani temen saya ika ke gedang pokane kakang ayo gedang pokane kah gedenane Dika ora kono ayo cakelingan beli sama rasanya makin damar cemporean ayo kodingin tumpeng sana kayak samar kayak beli aku bandang segara andel yang samar Bu jangkung ya berarti kelingan kuno ayo bawon alias kampeng aduh cak ayo kucing ya aduh inget berarti sing biasa nuntun perkara ora kak iya kuno sing klambireng sapa kuno ya ayo wong kulonan ayo sapa ayo weru akune ya ayo wong kulonan raine ora samar iki plek masa samar Bu rai pasaran ki ayo tersana ya aduh plek untung bayaku ora samar iki ya kang ika gedang pokane kang palingan mampu de blenak nih apa sih ki anak gedang kapokane baik ini plek ada perkara iku sehat perkara ke kang sehat aku ya iya ya waras aduh masih gemeter lembut wiwit panggonan Karang Kendal sampai tekang kene mulai sampeyan beli ketemu kang apa sirawi sora samar tak kono dengan aku ku ya beli samar kulane mah sing diwatiri ku sampeane ya duduk konon pleng priwen sepuh dadaku madakan gawe kaget ning mana ya aku kita sanalan sira kabeh teka ning panggonane aku ana gawe apa iki ya sing arane wong meduluran kang jareka tega kana ning warase iya ora tega ning larane tega ning larane ora tega ning patine tega ning patine ora tega ning ongkose bisaan baik tersana ya keciwit kulit kegawa daging kang iya hari blenak mah blenak bakal kalingan nalikan yang zaman semana sampeyan ku ora ya dadi mengkonon ku ora ya dudu nyinggung perasaan kang mengkonon priwen sirane tersana ya punten wong semana baguse wong semana gagae Arjuna irenge wong lemah wungkuk ya kejabah sampeyan kini kayang konon ya kang wis dikane kumane aja ngungkit-ngungkit kone gak pakai inget ku ngenes hari ngungkit masalah bengen aku udah ngenes andel ki aduh
Wis sepuh. Wis. Mulane Kakang kula ku prihatin karo sampeyan. Karo dulure Karaku. Iya. Sing aran Dewi Rukmiku. Artinya kedulen-dulen temen Dewi Rukmiku kuno. Kenang apa sih kakang aku nek kuno? Ya bisa ora. Oh, karo Karaku. Iya, hari munggu emang konon mal bener. Aduh, kadang-kadang aku pengen makaya ngapa kong. Kita terus-terusan bebarengan, rukun runtut, enak bledak ya ketunggu ning adilan kakang aku. Kang, Ya. yen mapunten beli suwe kula kene. Kula ki keutus Diutus ning sapa kune? ya ning adine Kara. Sapa Dewi Rukmi? Dudu Dewi Rukmi. Sapa kuno? Ya nini resmi orang. Resmi sepuh. Nyai resmi. Hari kune adine aku ne pengen apa kuno pleng? Sedurunge tak bejakaken kini Kang ya. Ya. Ki gadange geger lemah wungkuk kini. Bisane geger priwen kuno tersana. Bisane geger kin majareje. Ya. Kabar. Tambang rawat-rawat sing krungu ning talingane kula. Bedug sidaguri sing ana ning masjid Sadalu, masjid Bondan kuno. Bedug harapan diboyong ning masjid Agung Citrasa. Lah, masalah kuwen kuno. Ya sepuh. Terus Ya berwakara. ya. Singarane bedug sidaguri, bedug semalam, bedug Sadalu, milik wong Bondan. Ya. Deng Iya. sewu setan pada Melayu. Nah. Deng maning Iya. 2000 setan pada Melayu. Bubar kabeh Bubar panas kabeh. kuno. Barang anu sepuh. Iya. Bejane bakal setidaknya nabuhe ping 5. Go. Apa beli peng-pengan ku pengen nikahku. Paingan reang pempengan kuping. Aduh. Iya. Macam sepeng-pengan. Panas kuping. Hari budeng makono gawan kono Kang. Si hari konon priwen kuno tersana. Nah, mulane adine sampeyan nini resmi Iya. nugasaken kula tersana. Terus Rayeje los gajah tekahamana ning Kakang Bandang Segara. iya. Tujuane sampeyan kikini kongkon nyolong bedug sidaguri. Oh, kayak konon. Lah, pleng Kula sepuh. sedulur tua maning kini sing repot bakal mengkene. Arep sapa tolika? Sawise oli bedug sidaguri, Iya. toli buangan jemana ning Laut Kidul. Kongkon dibuang bakal wis dicolong Bakal kono. dicolong bedug sidaguri dibuang ning Laut Kidul. Lah, tersana Ya isun ampleng Kula sepuh. ana bener kini ya. Aja sampai kian ketangguhan nih wong Cirebon. Siji-siji ning dalannya kudu bener dicolong. dadi aja sampai keuluan kadang elang tidak elang. Konon ya. Sebab delat maning bedug sidaguri sing ana ning Bondan harapan diboyong ning Masjid Agung Citrasa. Tersana Isun Kang. lan kabeh pengikuti aku Iya sepuh. tangi kabeh ya. Tangi. Tangi aja padang lamun siaki. Pleng Kula sepuh. langkah dina kang bagus, langkah dina kang becik ning lebakien aku Bandang Segara ora bakal suwe arep boyong bedug sidaguri ning waktu
biyen. Kudu dipanasi bae. Are dikono-kono masalah pikiran nak kuno ki. Lamun jekara meneng ning alas kene. Oh, yang jungkel malik. Barang anu sing sadina sewengi 5 waktu kita waktu. Yaku mengkonon kuno tersana. Jadi kapan waktune kira-kira sejati ngarange ki lingkar karo sing kula kene Kang. Sakin pisan aku arep mangkat brekot peduk Sidaguri. Oh ya, kulane gang ngincangi. Ayo Kang. Konon ya, ajak hari sedari tersana. Uga kampleng kincangi tumindake aku. Mung sedurunge aku mangkat kira-kira ajak kaweruan manusia ya. Dah bener Kang, bener. Jak Arep apa dikaneku. Aku arep meletik ning Jomantara ya. Supaya gelis keboyong beduk Sidaguri ning aku ya. Saksi Peng. masih bisa Kang. Ya bisa. Ya wis. Lah sampai kagok. Kudu dikompor-kompori bae. Lamun dikono-kono yo masalah pikiran nak kana. Lamun jebi dikompori mangsa mangkat. Masakan Kang. Anune mas titik sengit kita gak. Priwen siki. Iya sengit. Bisa ada sengit. Lah. Toli mangsa ya beli kelingan. Peristiwa kuwenku kegawa-gawa tersanaku. Ya termasuk siraku kegawa-gawa. Iya. Mulane gak bagian dari santri-santri bodolan. Ya ora apa-apa. Iya. Ora apa-apa. Apa mau bisa. Kini memengkainen plan. Priwen ki. Kita beli yakin karo Kakang Bandang Segara. Kakang Ulu sirang kencang itu mindake isun tersana teka boyong beduk Sidaguri sing ngaraning Bondan plan. Aja khawatir tanggung jawabnya bawon ki. Kok kita neluru dalan ya? Ayo ki. Nang wis. Priwen si Cakung. Bau Segara kok pada baik berarti dikompor-kompor. Bisa. Gimana Cakung? Kucing, robot, aja kesuwen ya. Wijang itu beda kisah Kakang. Bocah-bocah Wirmadala. Aja pada nganggo ngelan. Nang Rian. Pajegakan laras gendinge diseret di leman-leman sembiak nang. Dang danakan prayitno Jangsut kang taliwan Mamae Santi Nina kasih pada kulon Ki tersana. Ki bawon si bakal ngincang iki. Kang Yaya wakil panitia Ajunan sarang nama Junaya gede Nok mayang si Korea Sampulani Mimianti Kang Sobani Minat kerja majikan Ajalo Tiga weka Sampulani Bos Maman si Bedanan Jaya Ajalo Mamai Mandang Sakit Luk Bondel Sing de balong ambak Ngajar Lok Tiga weka
wajib pasti ketip. Ayah danteng sarang bunda danteng gedik matur kesuwun. Ayah danteng bunda danteng mimiyanti kang sobatnya gedik calon majikan Papa Asep, Mame Asep, bos lokal kita. Mama Esanti sing bojong Mama Juna Kang Yaya wakil panitia sareng ayah denok bunda denok Astagfirullahaladzim. Kok dikit kena kayu Sulastri. Perasaan kan tujuan mangkat si rumah garapan meng masjid. Garap rerewang ningki munawir. Kusakine tekang setengah yang dalan. Sebenernya gap mendi segini no. Ayah danteng, bunda danteng. Perasaan maipen kadalani dudu mene nuju ning masjid sedaluku. Dalan sebelah kanane nawa arkin bentang-bentang garep mendi. Bibi Impen Dalem no. sampean bingung ya. Ah ya barang tentu bingung ningen. Wong tujuane gak mang masjid ya kini bentang-bentang gak mendi ini no. Nok mayang singgah Korea mimiyanti kang sobani Wis kari melu bae sampean mah. Sing penting mengko sampean pengen jajan apa bae tek tokokaken ning kula. Ya mono ne maya nok. Cuma kay ati maipen ki bingung. Wong lalungan beli waru tujuan. Wong lalungan beli waru yen gap digawa mendita mendine. Pikiran ki beli karuan maipen ki dadine ki. Mama Esanti ngaturakeun matur kesuwun. Mama Esanti deh Anu tadi kongkon belanja dikit kenang kimunawireku. Ora Ah ya bokat kon tetukuan apa ta apa konon. beli Ai. sengaja kula ngajak sampean. Siji pengen jalan-jalan sekali-kali aja ning sejeroning masjid baik. Ya mantak apa lu setitik mah. Mama Esanti sareng ayah dan budaya dan sampun lali. Yang ngajak sing ngajak Nok Sulastri. Munguya sing jelas kononkah. Coba ngomong terang-terangan karo maipen.
Nok Sulasti ki duwe tujuan sejen, ini nyata-nyata nih mah. Pokoknya mah kin ki rahasia. Ya, masih rahasiaan baik karo Maipen. Nok Sulasti ku lawas kenal Maipen. Lawas bebarengan karo Maipen, masih beli percaya. Sarang bos maman si gereran jaya mama pandai Tol di sampeanku ngerasa kena beli si enomku. Yang ngerasain nah ini kan nom mah. Lagi ngalami kan? Ya wis keliwat masane are Maipen mah. Aduh, ya tah. Ari sekinta berak batok maning ya mengkonon lah. Beragan pindo. Aduh. Sok kagugu bakal ndeleng Bibi Impan. Kagugune nang apa sih? wong becik pasti kengetitik mimiati kang sobani calon majikan. Tadi kapan sampean ku duwe demenan kayak pengen weruh? Ngerti Maipen kesekian mah. Aja-aja Nok Sulastri ki janjian karo demenan ya. Ora, Sing bener. yakin. Ya aku si dadak sontak nakoni Maipen kapan duwe demenan. Ya kon mas sekedar takon bae. Dikenata. Ya kena takon. Mung ya masih ya umur semene duwe demenan kuno. Ayah edan bunda edan kang yaya wakil panitia. Umur semene mah wis beli mikiri demen-demenan. Sing dipikiri ya tujuan urip bae lah. Sing bener. Ya iya. Wis mas dudu masae kanggo demen-demenan. Ki Bibi Impen. Nun, Ari wong demen iku beli memandang masa ana masa tua, masa enom, masa atau Mama Santi sing bojong kulon dewek kajalani selawase gajah ngopi gawe ilem. coba Senok Sulastri ki terang-terangan ning Maipen. Sebenarnya gak mendikin gitu tujuannya. rupane ku penasaran bae. Kudune ku dijelasen bae ari Ya apa. bakal wong memiangan kudu sing jelas. Arep jalan-jalan kula mah. Dudu sekedar jalan-jalan jare Maipen mak ini. Anak tendensi lain. Bahasa apa kudu tendensi lain? Posi bahasa aul. Jangan ngomong terang-terangan. Wis coba. mangkenin bae. Sekali-kali kula aku pengen dihibur ning sampean gini. Bocah. Ay. Ya lakone dadi bocah, aja gentak-gentak bae siraku. Digentak-gentak mangkone esuk dengan dong gini. Dihibur-hibur gue Maipen kon ribut. Kongkon ribut. Ya jare pengen dihibur-hibur. Maksude hiburan atine kula. Endang Sulastriku kaya-kaya neku atineku lagi priwen kana ya. Duh, Kinokin mah pesen kanggo senok. Lamun besok duwe demenan aja gelem dadi ban serpan. Sebab bakal wong dadi ban serpan kora enak. kayak mobil. Ya iya, wong demenan mana serep-serepe zaman sekian mah. Barang pun lagi umum kuno. Lagi umum, lagi usum. Iya. Onon.